Oke, saiki ketemu maneh karo aku Mbak Lis. Saiki aku arep gawe tutorial gawe sego liwet Jawa iki rek. Ya. Dadi iki beras tipe susi, ora sego liwet Sunda iki. Beras tipe susi, terus dikum sedelok. Bar dikum, terus iki banyu, ya sing akeh banyune. Iki mau beras sak kati, iki banyu sak kene. Ancine cilik ya. Iki digodhog karo diaduk-aduk. Ngene iki nek jaman cilikku banyune iso getajin. Engko nek serodok-rodok banyune sat disilep banyune digetajin terus ki uyah enak. Iki masake nganggo pawon. Oh, saya tradisional. Soalnya nek sego liwet masake nganggo kompor iki rasane kurang enak. Nek nganggo ngene iki kayu ya. Igeni bocah sing ora tau iki, mbak-mbak sing ora tau, Bu Mahmud sing ora tau adang nek kawan iki, carane adang. Genine disuwet dhisik ya, nggih wowo. Terus engko gawe sego liwet. Iki cilikanku ya ngene iki mangane sego liwet, nyambel jeruk karo goreng tempe godhong. Wis kembromyos pokoke winu. Iki aku ceritane bojoku iki kangen karo liwetane make. Dadi aku iki make lagi lunga dadi aku sing liwet. Nek misale doran di pawon ya tuku angklu karo areng. Arenge disumet dhisik, mawon wis mekat, nembe dienggo masak. Nek nganggo kompor iku rasane ora enak, guys. Ya, tak kandhani mbak-mbak, ibu-ibu gak enak. Nek nganggo Oke, beras kaya ngene iki. Iki entonge iki wis jaman aku cilik yo, jaman apa wis ana. Maaf ya iki rada redup megonan iku HP-ne nek dienggo rekam iku sediluk wis panas. Nek panas iku dikne lampune mati. Yo sapa seneng luar negeri kayak Hong Kong, Taiwan, Singapura sing kangen karo sego liwet desa ngene iki. Gawe wis do mulai ke luar negeri terus do gawe sego liwet. Kingko nek banyune rada asat ya, nek kirane kok berase urung medodok ya tambahi banyu neh. Wis medodok engko terus genine iki diundurno ngono ya, diundurno. Senane Pak Fendi ngene iki, Mas Fendi. Sego liwet terus nyuambel, terasi, jeruk, karo goreng tempe anget-anget ngene entek sego wonge. Mane gampang. Lek bojo semane gampang, semane angel-angel. Yo, mari entekno duit, ta sugih-sugih. Iki teksturnya. Terus aduk-aduk terus ya, guys. Tapi ya jangan sik ajur. Iki ku ameh koyo nggih bubur. Tapi dhewe iki ku iso nguk nisore iso ana intipe. Iki wis jam piro iki? Jam 4:30 menawa jam 4. Dene rada-rada peteng. Iki aku ning pawon iki ning njaba omah. Tiga ndelok tandurane make. Kelincu. Wong desa ngene iki penak. Kayu gak tuku. Pas genine nganggo plastik wis kenek. Ya sapa sing kangen karo sego liwet ya. Iki carane nggih sego liwet.
Iki genine kok gak oleh gede-gede ya nek nang sego liwet itu genine cilik ae. Kok nek gede-gede gosong gak dadi. Lah sangit. Sangit iku ora enak. Iki wis mulai banyune wis mulai surut. Engko merah tak mbui banyu maneh. Timbui banyu maneh. Jadi mengko tekstur sego liwet nek ora sego liwete wong asem, wong teleweng iku sego liwete blenyek ya. Ora pero kaya sego liwet Sunda-Sunda ngene iku. Gak. Sego liwet ning kene iku blenyek tak kandhani. Ya. Tur dulur-dulur iki. Sego liwete pero. Nek pero iku sego liwet. Nggone Sunda. Nek sego liwete wong teleweng ya lekenyek kayak bubur. Tapi dhewe ya ora bubur ya. Soalnya nek bubur kan banyu. Sego liwet ya ora. Diasapno dekne. Diasapno. Diaduk-aduk terus. Ya, dadi iki wis asat karek ngenteni mateng ya banyune wis entek ya banyune iki karek ngukusno lombok ya iki bahan sing arep tak kukus ya lomboke di buntel godhong terus engko didokok ning dhuwure liwetan ya terus kayak ini dipetelno segone ya dulur terus ditutup nah ditutup terus genine iki diundurno nah karek tadi matang ya kita tunggu nanti matangnya seperti apa. Oke penampakan nih liwetan sing kayak mau buka kan wah lombok wis matang lombok wis matang iki ya iki karek nyambel mengko ya sambel terus